Sugeng dalu pinanggih malih kaliyan kuwi wonten ing Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel wonten ing pundi kemawon ingkang kawula tresnani. Ing dalu menika Sabtu malam Minggu utawi malam Minggu. Monggo nganggo jangga mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah maringi barokah lan hidayah matur kita sedaya. Arupi kesehatan, kesejahteraan lan kebahagiaan kangge kita sedaya. Amin. Lan sampun kesuwen. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel wonten ing pundi kemawon ingkang kawula tresnani. Ing dalu menika edisi spesial nggih. Nggih. Ing dalu menika kula kungi nyobi nantang ombak, tes ombak. Menapa menika? Menika wonten kungi rikala 5 tahun utawi 6 tahun kepungkur taksih nedeng-nedenge seneng lan remen nembang. Kados pundi keseruan tembangipun kungi ingkang wuyung. Semoga setunggal tembang ingkang sampun samapta inggih menika buyung. Semoga Bapak. Nah, sugeng rawuh kanca-kanca ingkang sampun saking Kertosana. Wah, sugeng rawuh nggih.
Nggih, sugeng rawuh konco-konco TCC. Waduh rek, semangat buat. Sedulur urip bonus channel wonten ing pundi kemawon ingkang kawula tresnani. Mekaten kula nggih. Kunge buyung. Nanging menika sampun 5 tahun utawi 6 tahun kepungkur. Sampun sampun boten. Ngaten nggih. Mugi-mugi ndadosaken jamining saya lan panglipur manah. Awit ing dalem menika kula tes ombak nantang ombak. Sampun kesampaian tetap bahagia kalian kungi. Urip bonus channel landasan fakta, logika lan analisa. Salam merdeka. UB Channel enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.